tuku trapeh nang klewer nang ngene. Lane itu ali-ali. Ali-ali, pirang gram? Sak gram 100 iki. Ya, sak gram 100. 6 gram 600. Iki 6 kilo iki. Saiki sak gram payu 600. Iki sesuk nek kowe kurang. Mboten. Iki sesuk kowe kurang ora. Dit kula kathah. Dit kula kathah. Ya sesuk nek kurang jaluk ya le. Mboten. Pun disimpen mawon. Jalan-jalan. Iki pemen sing anyep-anyep iki. Iki ora digono ka anyep kita pemeni. Wanyep. Bangane turu.